medal Pasrakan Jawi Nalendra awa langit Prabu Migantara Mega mendung tumuli katimbalan minggah Pasrakan sendika ngestakaken dawuh anak Prabu nyuwun pamit medal Pasrakan. Wah lakalah ya tan samar pamoring sukma sinukmaya penagya sepi sinempan talanging kalbu bambu kaneng warawana en saking layap luyu bengal luyu pindha pasateng sumpana sinusupan rasa jati
Manik Raja Dwaku Iwang Tete Kalalodra. Wah, iya. Kepareng Koko Prabu kaget danjluk kepati jinawel wonten Pasrakan Jawi. Rekyana Patih Marangka Negari Ngastina, Patih Sangkuni. Bilih titi priksa lan pinaringan dawuh supados kula minggah Pasrakan Sitinggil Binatresna. Pangapunten tata cara dandang sumyang ciriwanci wonten nggih kula menika nek Nalendra kali Nalendra mboten perlu deku-deku nggih ngeten iki. Kula ngaturaken pambagya raharja ndatampa kadangku Nalendra ing awawu langit Prabu Megantara ya Prabu Megamendung. Ya. Matur nuwun kok Prabu. Pun kersa nampi pambagya karyanipun ingkang rayi kula pun Prabu Megantara. Kula badhe matur kula katimbalan wonten wigati menapa? Miturut dawuh Paman Panembahan Durna. Yen jeneng sira rikala sakmono sadurunge catur netra kelawan pun Kakang wis marak sowan rawuh ana pertapan saka lima ngersani Paman Panembahan Durna. Oh, iya. Leres. Nampa gaib Jawata yen bisa mulya mukti anjaying bawana kuncara bangsa negara Wulangit. Kedunungan pendukun Tiban ya pendhita ingkang aparap Begawan Ronggeng Jiwa. Kuwi gaib ingkang mbok tampa Yayi Prabu Megantara. Oh nggih, leres kok Prabu. Pramila wontenipun mekaten ngemping-ngemping pekabaran wonten Brabat pawarta nganti dumugi wonten negari kula. Dukun Tiban nika saya kuncara sajroning lumahing bumi kurbing langit. Mapan wonten negari Ngastina, lak mboten wonten ewanipun yen kula menika nyuwun idi palila. Kanthi sayanipun Pandhita Durna ing sakmangke sampun pun aturaken. Kula malah matur gunggung penuwun amung kantun sakmangke dipun nindani mboten. Pandhita Begawan Ronggeng Jiwa si dukun Tiban samangke badhe kula suwun wani badhe tumuli kura rudha paripeksa kula boyong wonten negari kula. Awit menika gaibing Jawata mboten pere-pere. Nanti saged kecondokan negari kula tambah kuncara. Kula saged nedahaken ratu turun pitu terdahulu tekan rejaning jawan. Mila Prabu. Suwun suka palilahipun yen samangke kula ingkang badhe mboyong dukun Tiban Begawan Ronggeng Jiwa suka lilaning penggalih pun paringi idi palilah kula boyong wonten negari kula awaw langit. Wala taala. Mangkono Yayi. Ya. Dadap sidhem prabawaning ratri sasradara manjer kawuriyan tan jiwa manis ambek srine keng dalu
sinewa kaglaring kang para dasih anggelaran ring kang Cakrawala winu latang langut prandene sarwi kebawakan saking kehing turanggana sumiwi saking kehing turanggana kan sumiwi warata tanpa sela warata tanpa sela ya arat semandhe raja Dwakuyang Tete Kaladra bojling iblis lanat lakune terus pundi kok Prabu ngomong mendal-mendel lho terus pundi kok Prabu Baladewa lho kula wau rampun matur kok pendhita dimungsuke karo pendhita bab perkawis menika pun purba asasinipun Paman Panembandana nggih menawi nyuwun pertimbangan pun lilani lan botenipun badhe dipun boyong Nalendra Awaw Langit dukun tiban rongging jiwa menika gumantung wonten astanipun Paman Panembandana Paman Panembandana Paman terus pundi Paman iyae malah ngantuk nika barang wis mangan ngrawel gari glayaran ora kaupan ning kene muni najan iki nanggone bala ning Diwragati Laca ana Wragati iki lho najan bala ning perwirane gedhe urung apa-apa ditransfer lho lha kok malah nganggo udelmu dhewe malah ngorok lho Kucuk aja kaya kowe iki aku ki sadar aku sempurna aku normal ora ngantuk ora kaya tadi oke nggih kula setuju yen nganti samangke malah timbang dadi wreget ngres-ngresi dukun tiban tur kula serik padha-padha dadi pendhita mriku laris kula mboten kok mriku ketrima kula mboten nasib menika jan mboten saged puna wae janipun nek sae kula janipun dadi pendhita ora ndrememeng Kakang Begawan iki diputuske genahe cethane alah aku lek ndrememeng barang saiki ganti-ganti widodari-widodane anyar-anyar iki mau cocok kowe sing dadi penggalipun Kakang Adicuni Doran kowe mau ana disempe apa ora bapake Saswatama ibune ya Doran kok dadi kaya ngono kae ya Swatama ora melu wis kula samangke tumuli anglenggana lan menawi keparang pundhinani menika langkung utami tak paringi palilah kowe boyong dukun tiban kono kaki boyongan negara Awaw Langit yen ngaten kula nyuwun tambah pangestu matur gung penuwun Ka Prabu kula sampun butuh adus gelar sepapan lan kula nyuwun kanthi bukti Pandhita Durna menika nalendra saking pundi kadang werdaning nata ngestina Kaka Prabu Baladewa suka bantuanipun menawi mangke beguguk makutwaton mboten tumbuli purun pun kula boyong dukun tiban sirungging jiwa rawe-rawe rantas malang-malang bakal kula hukum yo namit Prabu hey
Pun Kakang Jalu Amit Yai ingkang prayitna ngatos-atos kula jampangi cedhak kula tebih kula cedhaki badhe kula tonton kawontenan menika ojo koko sing dupaka malun ngening gandya sing apake gawengku sagung jajahan nanging sangetangi bibi sang resikan neka putra puspa lulu sekaring ati antariksa anlase kalintang anado sira paman kepatihan wonten paring dawuh sajengkaring nalindra awu langit Prabu Mikantara tumuli kajampangi Koko Prabu Baladewa paman Panembahan Durna kebiyaken Kurawa mriki samangke tumuli mboten saged mboyong dukun tiban kajulung tingkul dawaken dhateng Kurawa yen perlu ditumpes kelon nyuwun pamit dawaken dhateng para kadang Sato Kurawa Yayi serta Ayu.
bubarna keng padha gantung sibupun Kakang Kondurang Raton. Awis cakeng dawuh ka Prabu. Wau ta purna sabdane Jeng Srinaranata. Engrenggoni sabda Brahmana Raja sabda tembung pangucap Brahmana Pendhita gentur tapane manteng semedine. Sabdaning pendhita semandhin sabdeng Nalindra Rata tiyang senegari pindho dilancang lumebet patra seta datan bisa brusek. Arsa Kondurang Raton jek saking dampar kencana dene ayab Prabu Manggung sarimpi Campra Gusti Kawan lajur sisih kathahira. Kondurira wong agung Ngastina Prabu Duryudana yen Cinandra gandeng reruntungan
Saharja wong Agung Astina Prabu Duryudana wonten sri penganti datan Pinara Brajana datan kandhek kemendungan datan kendel kepabak aratu Banawati Kembul Bujana Andrawina linadosan pesta Daharaja linadi para abdi-abdi wonten ingkang mentu-mentu wonten ingkang kuru wonten ingkang memblem pipine wonten ingkang ngrungih irunge wonten ingkang semung semangu ciwat turnanong bathuke wonten ingkang rondo anyaran rendene tisi wonten ingkang kenya ning boten prawan datan katreming penggalih awit menggalih pasewakan wonten wigatos ingkang saklangkung purna Kembul Bujana manjing panti busana panti papan busana penganggo lukar busane kanalendran ngasuk busana kabrahmanan minggah sanggar pananggatan besem dupun ratu sagedening mustaka liman mustaka aran sirah liman gajah sagede ndase bocah gajah bel mekantar tondo ketrima marang dewane datan kinocap mangsa semidinira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana nglongok pasewakan njaba alun-alun Nalendra awu-awu langit Prabu Mega mendung ya Prabu Megantara ngawe Wadyaruta Danawa penglawening asta ora mantra-mantra watak wantuning para Durupisa raksasa gedibra pindha bebendrongan candrane ayo yo ayo Santi sundanan Santi oh
Grapurna jiwa Grasigra purna jiwa yakane wis padha manangkin ngersaning sang Nalindra Megantara wonten dewa kados pundi nyawa-nyawa pepunden jejimat oleh ngabdi kepatihan cemadung dawuh Gusti kula Mikantara kula dikya mega yaksa bojling plislanat lakune kula ngabdi ketemenggungan Sumadung dawuh kowe iki jenenge sapa ka? Tumenggung sapa kowe ha? Kula niki tumenggung Santi Mulya. Kancamu kali Santi Sutikna. Mung samnika mboten nderek Santi Sutikna. Togog Sarawita olong-olong ulanya dong daun pun mboten kula tambahi kula melu nganang gimbok luput melu nganang gimbok luput wong gamelan niki larase werna-werna astralena hehehe wah sing penting nang kono tuli kemlawongan Kang dasare gamelane prunggup turunang maring kono wayange ya kepenak-penak anyar-anyar mencorong mungkin panggungnya ora umbir jane ta coba berpanggungnya umbir ora banget kemebiar temen sindene mencorong iya wong golek mencorong mangan bae lho ora mangan kepriben lho wong urip sing digoleti ya panganku lho aja tiru wong Karanggaya ndak kepriwe sih jel ngono dipikir lah mbok lah urip sing dipangan ya mikir sing dipikir ya mangan mbok lah sing dipangan pikir iki jel lambene munyu-munyu nih ngomong kliwat dong ngomong jan delong nak golek mangan enak temen dene kaya dipangan doyok masa nyung ora diwehi lho mbok ngene terus sing ditenan nyong lho pamer pisan kae boleh mecahi ben dadak kluntang-klunting terus mawi tangan sing kiwi sing ana gelange karo klitik-klitik gelang mitasi be niki jengken sami kepripun rombongan ta takon kok karo nyong takon karo bose kae nggih jengken sami pripun Gusti kula sinuwun Prabu Megantara dalah Patih wonten dawuh Nggung Santi Mulya
wonten paring adawuh kok mencorong temen kowe wengi iki ya. Malah sakmu mondot-mondot. Ratu-ratu sabrang omongane nyluweg. Masa sok mbok diracani Candra ya ta. Meneng bae, Kang. Lagi beger no maning dalane nang kono ora ana sing ngapasi pirang-pirang kok. Ya sekali-kali nyong tuh dikerem sebulan nang omah. Ora mangkat-mangkat dikerem. Jojoh ngopi karo udut wis pak tenang bae uripmu jagong nang Sriban. Melek ora masalah ngono. Ning aja werna-werna aja oleh ora ngelingi umur saya mundak tua. Kae ndeleng anakmu kae ya. Ning perendene kowe sing ngeling-eling kan ngger wengi-wengi gawane inbok kari ngenyong. Gumun kok padha-padha beto melek ning wong ngger melek apa werutak. Oh ya nyong nganggo kacamata. Kacamata ireng. Wow. Bojomu ayu apa ora? Ayune ta ayu ning gering kok. Rasane melat nyong kepengin sing lemu kaya sampean Kang Wala. Gobah tok. Ngalih. Ajeng gendiran apa? Ish. Ngalih ngrembugan ora genah. Nggih, wis dipalingi dilan palilah Yai Pati. Kri lampit brungkak kimpul tata sejaning ayuda. Nggawa bokor wadah getih gaman sembelian. Tata mernata bata aja nganti nguciwani mobil ingkang dugdeng-dugdeng. Nulujuk jroning wana Mandala Srara. Papan dununge dukun tiban Begawan Ronggeng Jiwa. Welendi yen ngaten namung istuaken dawuh. Benjang napa bidal Purwadya Bala. Aja ngasih kelinggonata gedhe kedaluwarsa ngambah dalaning Mataraman. Kuwi nggih nestuaken dawuh. Iya adalah. Halo Bapak. Tak gendung dangdut, tak gendung dangdut, gendung dangdut.
Prantap-prantap bebarisaning Nalendra wau langit Prabu Megantara Wadyuruta Danawa yen Cinandra tumbake kaya jati ngarang lincip-lincip Jowong Kris ingkang minangka dadi senjata lan minangka dadi gegamaning para ruta Danawa adoden cedhak-cedhaken dadi awat-awati lampahipun dening Prabu Baladewa Panembandana tumuju jroning wana Mandalasara Gentya kang winursita kacape ingkang mapan wonten pelataran Pertapan Gambiranom minangka murid lan siswaning Begawan Rongging Jiwa nenggih Pandita Kendari Sada Resi Mayangkara Hanoman Ramandayapati putra-putra Jodipati Nalendra Pringgandani Raja Muda Gatotkaca Tetuka Urimbyatmaja Krincing Resi Kacanagara Satru Jangkar Bumi Raden Danantarja Raja Bagindo Satrandu Kumbala Antasena mangkono panglucitaning Indriya lamun sampun kababaring lati Sigra bala kang tumingal acambyana medale lir kathit wileteng gada mencarnya mangondo niti ing mang bawul langgeng wilanging ngewikenan nggir anak Prabu wonten paring dawuh Warsi Mayangkara lonanku nggir Antarja lan Antasena wonten dawuh ana dawuh kang kepiye wa Begawan Anoman sajrone aku minangka piniji dening Sang Kawogan Sang Ambek Brahmana Begawan Rongging Jiwa minangka mandegani nyenyepuhi marang cantrik-cantrik ingkang mongko ora pere-pere kaya plonan-plonanku tedhat turun ing Jodipati kadangku Yayi Werkudara putra telune uga wis lebur tapasma dadi putra siswane Begawan Rongging Jiwa akeh ingkang pun paringi marang mejang ilmu buka sampurnan batin napa dinilai ingkang kanthi srana kang kaya mengkono nanjikake yen kowe kabeh muga-muga saya gedhekno marang kebatinmu gedhekno jiwaning satriya ingkang bebela marang bebener bebela marang kawula ingkang ing kono ora duweni kekuatan lan duweni daya ingkang minangka bisa kinarya kanggo srana bebeteng
brasta hambek angkara duk semalaning jagat leteking jagat gragahing bumi. Kanthi srana kang kono demena tetulung kang tanpa pamrih. Paring buga kang nandhang kalwen. Nularake marang ngilmu sarta kepinteran marang wong kang cubluk belilu. Wingi sedaya minangka dadi jejiban lan pakaryanipun ingkang putra nuninjih sedaya badhe kula candhi nanging ngertenana dawuh ingkang mangka iki mengku mungguing wakmu ing Kendali Sada wigati banget ngalamat ingkang ditampa sang Begawan Ronggeng Jiwa ora bakal nganti gentih silih dina bakal ana bebaya kang tumempuh jroning pertapan gambiran om kanthi srena kang kaya mengkono ya ngger aku mung weling umpama nganti mengkono brokan batang sayuta tegese ana ingkang dadak nglayoni tembung nusuli ana manungsa ingkang tumeka menyang papan kene becika jeneng sira njaga marang kaprayenan yen mengko dheweke tumuli bakal gawe kapitunan cilik gedene nganti gawe karugian apa dene nganti gawe apes bilaine sang topo minangka dadi guru Begawan Ronggeng Jiwa tapasrake Purbawasa marang kowe kabeh Urika dadian Gatotkaca tinon Mapakarga suta tapakira Kresna muji sakti nira om tanpantur dangu praptaning padya bala awu-awu langit gawe kagiaten para cantrik mangguyu dijanjikan sang pandit bakal wangsit mindha kumbang mangajaping tawang adalah ya Bob keprangguling mungsuh ira banlir surya gongkara mangsahaning roneng gono gawe gelar balakala jroning wana Mandala Sara bener yen iki endah dudu alas ning iyasa pertapan Gapura Cinorek iki sinebut Gambiranom mbok menawane iki papan dununge Begawan Yodha Tiban Ronggeng Jiwa iki ana Satria Muda tumaruna nyandang Nalendra Nalendra ngendi Nalendra Pringgondani Prabanom Gatotkaca wala dalah. Ya. Wis apa? Aku Kesedi Ratu Gustiku awau langit. Aku tumenggung Santi Mulya.
Damu papan kene kita padus gelar sepapan arep perlu apa mertenono. Aku tumuli bakal mboyong Begawan Ronggeng Jiwa ya Sidukun Tiban. Merga napa gaib sasmita yen negara langit bakal bisa mulya. Nurunaken tedak ratu tur pitudak tekan jaman lan dadi negara yen ing kono bakal kuncara anjaying dawana. Yen kedunungan pendhita Ronggeng Jiwa Sidukun Tiban parek tumenggung sapa mau Mulya Sari Santi Mulya Sari dangano janggamu jembreng talinganmu lek nomripatmu kowe iso mboyong kelawan Begawan Ronggeng Jiwa cilik iso nglangkai batange Gatotkaca teter kati gayane luput nggonmu tumulindo tatap ambrol jantungmu sempal igamu pancal wutak woi apa ayo antem berani antem antemen sekarang wala tubruk iya tubruk tangan tubruk iwa prayungan iya woi candak tugel gulumu candak totol sirahmu ya ayo yo oh pop hey Modiar rap yodoh montrok diraku iya pion canda ya ayo canda canda mutiar hoa ayah apiang ayo nguyuh disit nguyuh bae kok diguyuh nguyuh kok diguyuh nguyuh ora kena ditunda ngerti ora ah well
enak temen yo. Mocar, mocar, mocar. Piung siap. Hop, ayah. Hop. Ha. Ayo yo yo yo. Jengking oh. Hop. Yup. Wah. Hop. Jat. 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 Jatuh. Has. Hai. Hop. Ha. Hop. Hayya. Biar. Hayya. Out. Out. Ayo. Close up. Out kuwi tegese ora kanggo gawe. Close up kuwi tegese nang ngaring kono tutup. Angger kloset kuwi kotoran. Walah. Kita nyungge nang kono. Wis tua barang nyambut gawe nang kono disambat karo dulur. Nyong tok lerer. Nyong disambat nyong dalang wenang nyambat. Karepe sampean nang apa? Nyong disanggap, ditanggap